Iki bagianmu. Bagianmu iki. Lah, bocahne langsung ngono ya. Ya ora, iki bagiane
bawang brambang. Iki Kunir rapuh. Awake dhewe iki mencetak generasi sing cilik. heeh. Lah sing wis gedhe kaya jembret iki salum. Elah sikile wis meletek jembrit. Kaya godhong salam garing. Saiki cah cilik-cilik iki wis pinter jatil. Ini generasi selanjutnya Mbak Aya, Heeh. terus Mbak Sapa kowe? iki Mas sapa iki? Kang Kang Ahmad. Lagi duwe antenai? Fitri Iki lho, Oh kuwi bro. Tante Kang. Uncle. Lah wong kuwi iki jenenge loro lho, Dik. Generasi selanjutnya sing nerusne iki. Lah iya. Namanya siapa? Kanza. Ini namanya siapa? Hah? Mana tuh? Lah iki terayu rong edreng lemes. Namanya siapa? Aduh Dek Cayu. Hah? Viola. Viola. Rumahnya mana? Eh? Banjangan. Kamu kelas berapa? Rumahnya mana? Mas Yusika karo Mas Yusuf gandeng ndi? Iya, pinter. Iki ki pinter. Ya aku sih ya. Kok tak bayar 5.000 lek, Dok? Alawi ganoan tuwek teko iku. Mas Yusuf kali Mas Yusika ganteng sinten? Ganteng sinten? Ora enek sing ganteng, pinter. Matursun. Sampean jujur. Matursun deh ya. Dik sapa iki mau? Tak tekoni kuwi tekonono sih. Dik sapa mau? Kanza. Awakmu roh jenenge Pak Lurah Bancangan apa ora? Aku padha yo ora. Awakmu ngerti jenenge Mbawa Bancangan? Ora roh. Ngerti apa kan? Sampean. Ora roh. Dik Kanza. Wis tau disangoni Mbah Lurah Bancangan. Aku ya dereng. Sampun pernah disangoni Mbah Wo? Dereng. Waduh aku yang ngenteni. Kowe iki aja ngono. Mbah Wo sing nyiapne kat mambengi mumet tok. Oh, ngene iki gawe senenge wong-wong. Lah iya cah cilik pinter iki. Diantokne, ha. Hah? Dikapone? Diantokne. Oh diantokne. Makasih Dik Kanza. Nggih. Mamane di mamane. Oh lah iki mamane mbae melu. Jalan mbae biyen jadilan. Musuk bae. Iya mbae godi jadilan biyen. Apa? Lho, kowe sapa sing ora kenal mbae iki jadilan kondang lho. Sopo? Mbah sinten, Pak? Bu sinten? Ya Tommy. Mbak anu Uti namine sinten Uti? Ya Tommy. Uti namine. Putune lali yo. Oh, putine ngomong kok. Heeh. Utiku jenenge Partin. Katan Mas Yosika, Ya. niki mergi wedalipun dibagi. Heeh. Niki rencang-rencang pembarong sampun siap. Iya, heeh. Niki nggih ngapunten Bapak Ibu, niki Oke. wedalipun dibagi karena tadi memang hujan, jadi Iya. kita Alah. awit iki rada molor. Oke, siap. Kagem para pembarong monggo diangkat dadakipun. Oke. Yo.